Bocah kok ayu-ayu dikoyo ngene. Inilah yang dinamakan pucuk dicinta ulam tiba. Pucuk dicinta ulam tiba. Sing dikakarepake iso ketemu. Ayu ya. Ayu. Nggih. Apa-apa pucuk kula dereng telunuk lho ngepek niku. Ayu. Ayo to. Piye? Teh. Sae, sae. Ayu, sae. Sing karo nggih kono sing ning kono harus sing kene tetep ayu sing ning kene. Ning nang iki yo. Kula aturi mut. Aku wedi lho. Wong ayu-ayu. Manut, manut. Jenengmu sapa? Nggih, ditepangaken kula Renggani. Sapa? Renggani. Renggani? Nggih. Kowe? Pulong Sari. Renggani Pulau Sari. Kok kumutan apa wonten ingkang lepat? Wah, ora iso Kang. Ya iki. Jenenganku. Yen ngono ora geseh karo impenku. Nggih niki ta. Lajeng panjenengan nika. Kowe karo urung ngerti aku. Kene iki. Kene. Kene ora sakti. Rada maju kene. Nek tepang kok kula ajre. Kene to, ora apa-apa kene. Penimbangane mundur-mundur cemplung galeng. Duracara. Diajari. Maju. Kae ndadani kae. Mriko. Niki adipati. Aku adipati Gambir Manis. Dalem nuwun sewu Kanjeng Adipati. Aku adipati Brojo Lelono. Lelono. Wong sing bagus dhewe sak kadipaten nggih niku. Omo, Demang. Sugih dhewe sak kabupaten. Sing duwe panguwasa. Sing duwe panguwasa. Apa wae mesti kasembadan. Lah niki kok nganti mlayu-mlayu tekan iki? Kok nganti tekan kene mlayu-mlayu ana apa? Wis ben to, wis ben. Mbak Yu. Kene, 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 kene. Monggo. Niki pengayom, pengayom. Lah niku mboten-mboten ngaten kok nggih. Pripun to? Kae rada ngene. Ning tetep tak kanthi kelanganane adipati. Piye? Ana apa kok nganti? Kok nganti kowe gedarang-darang mlayu-mlayu? Prasaja wae. Ngomong ora, Nduk. Iki babakan omah lho, Nduk. Ngaten lho. Piye? Ora apa-apa ngomong wae. Kanjeng adipati. Kula menika ora apa-apa. Kowe ana apa? Kalih adik kula niki. Ajeng dijodhokaken nanging kula mboten seneng kalian pawongan nika. Kowe ora gelem. Bener. Bener. Bener ora kleru. Bener. Lah kok bener? Nekmu dijodhok iki iki to. Oh. Kleru. Lho aku jodhomu. Lah kok saged? Ngeten-ngeten tenane ngeten lho, ngeten, ngeten. Kanjeng adipati niki sing jenenge ajeng mundhut garwa niku mboten sak-sake wanita. Nek kepengin dipundhut garwa adipati niku nggih mboten gampang. Iya. Ajeng munggah kadipaten ki mon angel menapa melih sinten wau Rengginan? Eh. Renggani karo kulo sare. Renggani. Renggani. Prasajakno Duracara. Pikantuk wangsit nek ajeng suwita teng jeneng adipati wujudipun kados jenengan kekalih menika witenan diajeng uripe kula kok akeh wangsit yo menika kok ngene ayo manut wae kula ajeng lho manut wae mboten saged nek lewat tak peksa mboten kula ngadeng adipati tak peksa sampun kados mekaten diajeng wae. Ayo ngarep dipenake. Kowe manut to? Ayo, ayo, ayo. Aja mlayu. Renggih, Rong Sari aja mlayu. Kok malah kowe aku piye? Rengganis lho. Mlayune rono. Renggani karo Pulau Sari. Duh, tututi. Ayo. Ayo. Yo, cel. Thank you.
sing mlayu-mlayu. Kowe kuwi sapa? Ora kok sajak bingung, yo nyedak rene. Kowe kuwi sapa? Angger rumiyin. Panjenengan menika. Aku Pangeran Kastawa. Pangeran Kastawa. Saka Kadipaten Purakencana. Banjur kowe? Dipun tepangaken kula menika Pulong Sari saking dusun. Bocah saka desa. Nggih. Kok ayu? Lah napa desa niku mboten angsal ayu napa pripun? Lho ya itu. Lah mlayu-mlayu napa? Anu kula menika lak mlajar saking griya niku kalih Mbak Yu kula. Mlayu saka ngomah. Nggih, kalih kadang kula. Karo sedulurmu. Nggih. Terus niku mergo dipeksa kalih mbok kula ken rabi ngoten. Lho rabi kok ora gelem. Mbok ya gelem. Dasare kowe iki ya wis wayahe lho. Nggih pun wayahe ning kula niku mboten seneng, mboten tresna ngoten lho. Wong sing dirabekke niku babune kok, babune ibu kula nggih. Lah terus. Dasare kula nggih mboten seneng kalih Mbak Yu kula, kalih kadang kula terus kula mlayu. Terus? Lah malah kepapak niku Adipati Brajalelana napa nggih? Adipati Brajalelana. Lah karepe? Nggih ajeng di garwa ngoten. Kok ya gelem wong bojo adipati lho. Lah kula mboten gadahi tresna kon gelem gek mriku pun tuwa kok. Tresna iki ora nyawang perkara nomor tuwa. Lah mlayumu arep golek pitulungan. Nggih, kula niku bingung ajeng njaluk tulung sinten. Monggo papan kene iki ora ana wong liya lho. Wong aku. Lah leres. Umpamane sing nulungi aku. Nggih, sampean. Iya to. Nggih. Menawi panjenengan niku lila nggih mboten napa-napa. Anggonku mitulungi iki lila ning ya kuwi. Kuwi napa? Aku kira isih Joko. Tegese aku ya ora duwe bojo umpamane. Umpamane kuwi ya tak pek bojo ngono gelem. Ditulungi ning tak tulungi ning kowe kudu ya mitulungi aku. Lah ning panjenengan niku pangeran lho. Mosok nggih ajeng dawa tresna kali kula mong bocah desa. Nek kanggone Kastawa tresna kuwi ora mawas kuwi wong desa, wong sugih utawa wong melarat. Sing penting atimu kalawan atiku, yen padha cocoke tak pitulungi. Nang kula ajre panjenengan menika perkara iki priayi luhur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning sawetara mergo aku mung kaijenan. Kae mongko prajurit akeh. Sawetara sesingitan golek sabiyantu. Ayo. Ngoten. Melayu-melayu ki ono apa to? Apa ono satu galak sing bujung kelawan kowe ngono apa piye? Mboten kok kisana. Ora ono. Umpun aku ing atase sak tengah alas kok ono. Yen tak waspadake yen tak sawang
mongko suku niki yo ngambah lemah. Rumangsaku widodari darat iki mau. Jenengmu sapa? Kula Renggani Kisana. Saking Dusun Randusari. Lajeng Kisana menika sinten? Sapa mau jenengmu? Renggani. Renggani? Nggih. Iya. Tepungake wae. Jenengku Pangeran Purnomo. Saka ing Kadipaten Pura Kencana. Renggani jenengmu? Nggih. Banjur kowe kok mlayu-mlayu kowe mau napa? Kula menika madosi adhi kula. Wau sareng-sareng kok lajeng wonten papan menika pisah ngaten lho. Pisah. Lah sabab pisah apa? Kula kalian adhi kula sekawit menika wau dipun gonjak kalian Kanjeng Adipati Brojo Lelono mekaten. Gosek to. Dadi sing bujung ki mau Adipati Brojo Lelono. Mekaten inggih. Arep apa? Kula kalian adhi kula menika badhe dipundhut garwa. Kok ora gelem? Sebabe apa? Adipati lho. Mbok gelem. Apa kowe duwe pacangan? Nganti ora gelem dipundhut karo Adipati. Sapa Brojo Lelono? Nggih. Wis dipacangan. Durung. Nggih, dereng. Padha. Aku ya durung duwe pacangan. Ora tekon ding ya. Rumah aku yang tekon. Renggani. Aku kuwi nate ngimpi. Penere aku ndek pangimpen. Besok yen aku palakrama kegayuhane atiku kuwi kepengin ketemu kelawan wanita sing ora dhuwur banget, ora cendhek banget. Rada pideksa, rada ya ora kuru, ora lemu. Yen dicekel kuwi sajak cemiwel. Kok angel to njaluke lajeng ora angel kok bareng aku wis jajah desa Milangkori nganglang teko ndi-ndi kuwi ora nate ketemu karo wong sing kaya tak sebutake mau ora dhuwur ora cendhek ora lemu ora kuru ning rada blenek kok ya ora penak lho rada blenek kuwi miturut aku ki penak kuwi dadi pangimpenku. Dadi gayuanku kok. Lah, jebul ya ning kene iki aku ketemu kelawan wanita sing saka rumangsaku kaya sing tak angen-angen. Ngerti kowe? Sopo jajal? Lah wong nggih panggih kula to. Ha, kowe kuwi. Kowe kuwi. Sing sakjroning angen-anganku. Nuwun sewu ya Renggani. Sing... Jari ini rasa tresno kuwi ya, tak kandhani. Tempu ing catur netra, banyu mlebu sajroning sanubari, mlebu ati, nuwuhake rasa deg-degan. Gemeter rasane ati, ora ngerti sabab apa. Ya kuwi sing diarani wong sing lagi kasmaran. Aku ngrasakake ngono kuwi saiki, Renggani. Yen kowe kepiye, Jajal? Mengke sing ten griya duka lho. Lho. Kok sing teng griya duka ki sapa? Aku mau ing ngarep wis kandha karo kowe yen to aku ki sayektene isih Joko Ting-ting. Saestu to? Aku durung palakrama kok. Wis tak kandhake yen kowe mau kandha yen to kowe isih perawan. Lah aku ki isih Joko jare. Lah Joko ketemu perawan sing cocok karo sakjroning pangangenanku ya si Renggani. Lho, piye? Panjenengan mboten dura to, Kang Mas? Dura piye? Aku kira tau dura kok. Apa meneh ketemu wanita sing ora cendhek, ora dhuwur, ora lemu, ora kuru, lho, rada mlenek. Pas. Upama aku ketemu jagong kelawan
kanca ruangku sing lagi duwe gawe ngono, tak gandeng bocah kuwi. Tak gandeng terus ketemu kanca-kancaku padha takon. Ku sapa? Kuwi pacanganku. Syukur yen besok wis dadi bojoku ki bojoku. Wah. Dadi disawang karo tangga teparu karo kanca ruang kuwi ngora isini-sini malah trep. Yo kuwi-kuwi sing tak kira tak wawas ki pantes dadi jatuh kramaku. Kira-kira piye rengane? Menawi kula pripun nggih? Mboten mawon. Piye toh? Aku nganti sak keranjang gambir oleh aku ngucap kaya ngene lho. Tembung kowe wis tak tata tirik-tirik kok kaya mboten kemawon ki mboten kepiye to, Rengga? Iku kurang apa to? Mboten nampik kok. Senengane ki lho, Senengane kok gawe deg-degan aku lho. Ning sampun dura lho nggih estu to tresna kalih kula. Tenan. Sanadyan aku lagi ketemu pisan iki kelawan Sri Ambu ki wis deg-degan rasane atiku. Ya iki. Ya iki jodohku ya iki. Renggani. Mula saka kuwi malah tiwas kebeneran dasare aku saka kadipaten kuwi mau ya aku pancen ya ngiras pantes kepengin dadi jumeneng dadi adipati. Nah, mongko yang dadi adipati mesti ora kudu ndek garo. Ya kowe iki sing bakal dadi sisianku. Estu lho nggih. Tenan jare, jam pira to iki? Wis ben, wis sak karben, wis kono sing sing padha ngenteni ora apa-apa. Dianggep wae yen sak jroning alas kuwi sing ana mung kowe karo aku, Renggani karo Purnomo. Nah, dasar iki ana alas kok. Ora ana sapa-sapa, saupama kowe kelawan aku ki gandeng-gandeng reruntungan terus pepacangan ngono ora ana sing bakal ngaruh biru, ora ana sing ganggu. Kae apa kae ora ana wong kok. Blas ora ana wong babar pisan. Ora ana sapa-sapa. Anane mung Renggani karo Pur. Nggih Kakang Mas, kula pitaya. Kayake apa to? Watu. Watu. Wit-witan. Wis ben. Bejo temen awak mami. Wis ben. Rada wengi ora apa-apa wong iki mumpung kok. Ketemu putri su Lestio. Dasar endah ing warnane. Timbang ana Renggani. Piye arang-arang lho aku karya sesaing rasa swara kok iso empuk pulen kaya ngene upama beras ngono beras apa ya iki sinten kang harso te wis ana to. Yen bakal tetulung sing tetulung ku ya ora wong sapa-sapa aku. Yen kula kebacut tresna. Piye piye. Aduh. Maknyes rasane atiku. Piye. Aku kang bakal tulung yayi kang dicah
Wijayanto. Gotro ya. Duh wong hayu nyata sira kang tak